Iya kan aku. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Famakasa ghairu ba'idin faqala ahattu bima lam tuhitu bih waji'tuka min saba'in binaba'i yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyas min kulli syai'in wa laha 'arsyun 'azim. Faqala mongko matur sapa Hudhud ahattu bima lam tuhit bih. Ahatku ngerti ingsun, ngerti sing ikhatoh, ngerti sing komplit itu jenenge ikhatoh. Bima kelan perkara lam tuhit kang ora iso ngerti panjenengan bi iklan ma. Kait tolak tu. Tegese ngerti ingsun bima kelan alama ing atase perkara lam tatoli kang ora mirsani panjenengan ali ing atase ma. Wajib tu kalan teko ingsun utawa matur ingsun teko ingsun ka ing panjenengan min sabain sanging kota Sabak. Nggih Sabak, ini Sabak Yaman niku mboten Sabak wono napa. Sopo. Orang maca Quran jadi bingung gara-gara buku Sulaiman dari Nabi sinten? Sulaiman. Min Sabain saking kota napa? Sabak Yaman. Ora Sabak ono sapa bisorfi kelan tasrif wa tarkilan tinggal tasrif maksudnya kelawan tanwin lan tinggal tanwin qabilah tunte Sabak qabilah bil Yaman yo ning Yaman. Sumiyat diranane apa qabilah bismijat bin kelan arane mbah lan kedue ahli Yaman. Tapi dari kan ngitung ismijat bin surifat dan tanwin apa min sabain. Wah sebagian qiraah min sabaa berarti dianggap alamiah. Sebagian qiraah apa min sabain. Yakinen kang min sabaim binabain kelawan cerita. Khobarin tegese kelawan cerita yakinen kang meyakinkan kang bener. Ini saat temen ingsun wajatu metu ingsun imro'atan ing wedok tamlikum kang nguasani sapa imro'ah hum ing rijal. Ya utawi imro'ah malikatun raja lagum kedue ahli Yaman. Sebut ahli Yaman. Isma kang utawi jenenge raja iku Bilqis. Balqis ana maca Bilqis ora ana KTP ini. Soale ngono kiai maca Balqis ana maca napa? Wa utiyat lan den paringi sapa imro'ah mingkul lisain saking saben-saben perkara. Yahta juga butuh ilahi maring sek apa al-muluku sapa al-muluku pira-pira raja minal alati sing pira-pira alat wala uddati lan perlengkapan perang. Wala uddati lan perlengkapan perang. Dadi nek iddah niku hitungan masa oleh kawin jenenge iddah. Nah iddah niku perlengkapan apa? Perang. Wala niku ketet duwe imro'ah arsun utawi ana aras utawi duwe aras sarirun tegese singgasana azimun kang gedhe. Tuluhu utawi dawane singgasana sama nunadiroan niku 80 dira. Pokoke sak dira niku sak lengen nggih, kira-kira nggih 40 napa? Senti nggih, 40 senti. Warduhu te ambane niku arba nunadiroan. Berarti 40 senti ping 8 sanggepe 40 meter. Luase niku 40 meter. Arba nunadiroan. Wartifa'uhu salah sunan napa? Diroan. Madrubun kang den gawe nadhabi al-fiddah. Saking mas lan seloko, mukallalun kang ditatahkan utawa kang den hias, mukallalu bertatahkan intan, mukallal kang den hias biduri kelawan mutiara. Wal yakutil ahmar lan yakut sing ahmar, wa zabarjat lan zabarjat al-akhdar kang ijo. Wa zamrud waqa lan saking zamrud. Waqa urung te cagake aras, iku menal yakutil ahmar. Suamane ora kopreng menawa angel temen, nerang menawa angel temen, kok ora pring napa? Ora kok koyo saingon mboten. Minal yakutil ahmar wa zabarjat al-astar. Wa zamrud. Ala ing ngatasi aras sapat wa babin ono pitung pintu. Ala kulibabin kang iwutut ing atas saben-saben pintu. Ala kulibatin tiap rumah babun utawa ana lawang muga lakon kan kunci. Wajatu metu ingsun ha ing imro'ah to Bilqis. Usume itu mriki maca Bilqis sama Balqis. Sing usum. Bilqis. Tapi nak bahasa nasional. Dia Bilqis atau Balqis? Balqis, nah bahasa nasional itu Balqis, nah bahasa lokal itu nah bahasa keliru Boko nih, aduh Boko mantel wong buku itu kalau ngapain mantel kayak hasut, mereka dihasuti orang mantel itu ya kok wong nganggur kok ayo Sulaiman negara ini wong putih Sulaiman, berarti Sulaiman al-ardil muqaddasah kok cerita ning kitab-kitab Taurat Nabi Sulaiman manggon al-ardil muqaddasah
Dasa. Berarti nak Sulaiman iku wong kene, berarti Sulaiman iku al-ardil muqaddasah. Padahal ana sarekeme ya. Ayo malah bingung apa aneh-aneh. Gue yang mikir sing nulis buku ku mikir. Efek darani Sulaiman iku wong Sulaiman berarti Sulaiman al-ardil muqaddasah. Bumi sing disucikno. Wah, ya sak terus muqaddasah kok ngono kok muqad. Tapi wong nganggur yo oleh. Iku yo kawulane pangeran, iki aja gedeng nemen-nemen. Kejadian iku yo kersane pangeran. Ya ben padha-padha mate pangeran golek rezeki semono ae rasa mbok jero-jero ngono. Ini sesat menyesatkan, lho sing sesat kan ora iku tok, asal iki donya ya akeh barang sesat. Ini biasa ae. Cuma ulama harus kudu ngomong, banyak ulama kudu komentar. Idza dzaharatil fitan wal bid'ah falidhil alim ilmahu wa illa fa alaihi la'natullah wal malaikati wan nasi asma'i. Jadi kalau ada fitnah atau bid'ah orang alim harus ngomong. Falidhil alim ilmahu, orang alim harus menampakkan kealimannya. Jadi orang alim wajib ngaku alim. Asal alim tenan lho. Itu cara Nabi kudu ngaku napa? Ngalim. Falidhil alim ilmahu. Kalau ndak malah kena napa lan. Paham gitu. Terus niku banyak perintah. Jadi ini berat. Wong ngaku alim ya berat. Siji berat alimnya, nomor loro berat ngaku nih. Nah kadang orang alim ngaku alim, lah itu sing keliru. Karena sekali orang alim omong itu kelihatan. Kelirunya teori selain orang alim itu kelihatan. Orang alim itu beda. Alim betul, bukan sekedar kiai imam alim. Itu suatu kejadian yang diceritakan Imam Ghazali. Ini kasus nyata. Ada ulama alim. Tapi alimnya mungkin belum kelas A, cara biji itu dereng A plus loh, ya A tapi belum A plus. Karena dia pengagum zuhud itu anti dosa itu. Dia menerima fatwanya ulama bahwa zaman akhir itu hada zaman sukut waluzunul buyut warido bilkut ilaan tamut. Kalian ini malah hada zaman sukut waluzunul buyut warido bilkut ilang kamu. Iki zaman ini meneng. Wong wis meneng tengok-tengok ning omah. Mangan sak kadare sementing urip dan kondisi iki bertahan nganti kowe napa? Mati. Lah niku kapan ya Rasulullah? Ila hina la ya'malu jalis jalisahu. Yaiku zaman ketika wong tiap jagungan mesti dosa. Meneh nek mara nggon maksiat dugem. Tengok-tengok ning omah asal jagungan tetep dosa. Nanti itu sampai jagungan kiai be kiai yo hasut-hasutan, ke jagungan be preman omongannya elek, jagungan be kiai hasut-hasutan. Engko nak hasut-hasutan pamer-pameran pinter ini yo riya. Rangel. Jadi ada dua ulama besar itu Imam Haromen ketemu temannya, sama-sama ulama besar. Terus Imam Haromen bilang gini, gurunya Imam Ghazali Imam Haromen, saya berdoa sama Allah supaya pertemuan sama jenengan ini terulang lagi. Saya sangat mencintai pertemuan ini karena saya ketemu wali kayak kamu. Temannya itu wali abdal. Tapi kata temannya wali abdal begini. Tapi saya naudzubillah ketemu lagi sama jenengan seperti ini. Kaget Imam Haromen. Memangnya saya kriminal kok sampai dina mundur. Terus temannya cerita. Tuhibbu an tatazayyana li wa atazayyanu laka. Kalau kita sama-sama ulama sering ketemu, kue yang mau ngambu alim-alim no dengan gaya standar wong alim, aku ya podo. Akhirnya podo-podo riak, podo-podo pamer nopo. Mulai aku malku, aku mari jadi nopo lana. Ternyata dua beliau pingsan, podo-podo kesempet. Mereka ternyata pertemuan dua ulama yang mau marahi riak. Namun saya kira adu konsep malah harus yang bayar, paham gitu. Itu zaman akhir. Mereka pinter-pinteran seminar jadi narasumber malah harus yang nopo bayar. Narian masalah. Nah, saya kira masalah jadi rezeki zaman ini, paham gitu semua pengiran kesana. Walhasil terus banyak ulama yang uzlah. Ini rumah nonton. Ketika banyak yang uzlah di Jabal Lebanon, wong kuno orang Arab adalah ini Lebanon, orang Arab ada apa? Lebanon. Jadi orang Arab tidak bisa baca Lebanon. Orang Arab itu tidak bisa baca le itu tidak bisa. Sakta apa imalah itu tidak bisa. Makanya kira imalah itu tidak bisa bertahan lama buat duhi walaili dalam saja. Orang Arab itu tidak bisa imalah. Alhasil banyak yang naik ke Gunung Lebanon, uzlah sholat. Padahal dia bisa ngaji, bisa baca fikih, bisa baca takrib sekarang.
Lah diparani mbek ulama sing alime kelas plus A+. Kalau saya apal tadi, kalau sama tidak percaya lihat di kitab Minhajul Abidin. Ya, kitab nopo Minhajul Abidin. Karangan terakhir Imam Ghazali kitab nopo Minhajul Abidin. Setelah itu beliau tidak karang kitab lagi. Terus ulama yang kelas plus tadi bilang begini, ya akalatal hasis taraktum ummata Muhammad fi aidil mubtadi'ati. Enak wae tuh Islam nek ngene tengok-tengok wiridan eling pangeran. Wong-wong lu dipimpin wong ra bener. Kowe enak Islam ning kene umat Muhammad kok tinggal dipimpin wong ora. Lha iku dadi ilmune ulama. Mulane wong kudu di ilmu. Mulane kira usah nyoal kaya FPI. FPI ku sebagian umat iku preman-preman ning ngene. Ya pancen kadang di umat preman ku salah, tapi nek mau wale, kira-kira preman dipimpin wong bener, dipimpin apa? Jadi orang itu kudu mikir ngono. Jadi kadang kabeh kiai itu mesti disenengi preman tak jamin. Asal ulama itu mesti preman seneng. Kiai ini bingung. Nak jamu itu tetap preman, jamu seneng mulia, nak seneng mulia tambah jadi. Akhirnya kiai ini yo bingung seneng ae ngalor gitu lho, bingung. Pertama agar diwale. Iku mau. Kowe ngritik misalnya organisasi tertentu ngrumat wong liberal. Kami kadang orang gedeng NU, mereka nengono ono ngomong liberal di situ. Gedeng Muhammadiyah, mereka ini gedeng FPI, mereka nengono misalnya ono preman misalnya. Ya kadang lah misalnya. Nah terus, tapi nak diwalik. Kamu menyoal FPI karena ada, misalnya ada, meskipun tidak banyak ada. Tapi nak diwalik, ya wes nak mau ganti pimpin Ahok, ganti pimpin. Waduh, malah parah kan? Nah, makanya kalau di guru kata, kalau sering dikejut bangun itu, aku diundang pidato hak wong PKK, ya dorokan do bengesa. Tak kon pidatonya anakku ra gelem, bar ku aurate ora ditutup kok pidato ini. Engko nak dipidato di wong si A wong ra bener ku ya bengok-bengok. Pira-pira diundang aku sing pidato aku. Jadi kalau hukum itu bisa dibalik-balik. Paham ya? Maksudnya kalau bandingannya seperti itu yes, mana ngaji be ulama ben ro. 300 kilo saya ini nggih uzlah. Nah tapi aku uzlah terus asal jalanan diulang rukun itu semua. Ya repot loh. Maksudnya itu ya repot loh. Mulane ulama itu rata-rata kancanan wong fasik. Mergo anggere bandingane wong fasik dikancani ulama nak menawa ana apike. Mergo tapi kadang wong sing rada ten mrite wong ulama kok kancanan wong fasik. Ya semua. Nane ana kiai alim terus para krondo ayu ya bareng. Mereka nak dipareki wong fasik ya dadi pengedar narkoba. Dipareki kiai sesuai yang ngaji. Meskipun sesuai ya terus diwaya ora roh. Tapi kowe yo perbandingan nak dipareki badar narkoba dadine pengedar. Tapi nak dipareki rugen ya dadine penderek rugen kan ringan. Ya semua. Sing penting ilmu sing akeh. Dadi ana kemungkinan itu ulama akhirnya sing teng Libanon do medhun. Waduh, gara-gara aku usah nikmati be Allah, umat Kanjeng Nabi dipimpin wong sing ora bener. Nah, yang mulane taraktum ummata Muhammad fi aidil mubtadi'ati. Lah saiki ora sekedar fi aidil mubtadi'ati, nak preman-preman ora oleh ngidolakno kiai, malah dipimpin wong kafir, ate mobil dipun nopo? Kalau jeeling riyen niku ana wong terkenal maling, wis jelas kena standar tembak misterius. Wis jelas kena mesti kena. Niku sore-sore sowan bapak, kiai kula mesti mati. Kula niku dibidik penembak misterius, wis mesti mati kula. Zaman tahun pinten niku? Ini 80-an pinten. Iki sowan bapak. Nggih, jare bapak nggih. Ya wis dong, sementing kowe wis mati ya mati, nek suwe ya mati, sementing kowe wasiat ning anak-anak, kelakuane anak ora kaya kowe. Itu ketika bapak nyabari berteman dia. Iku wong ya do protes, kiai kok bina wong. Dan itu hanya 3 kiai alim yang berani di Rembang, termasuk bapak saya. Yesus kowe wasiat ning anake, saku tok sing nglakoni ngene, iki kudu seneng kiai ngene-ngene. Era anak ini pun hafal Quran, putune ki do ngaji dadi santri. Dari bapak, lalu misalnya preman, tapi kancanan kiai petobat, kabeh kiai nolak, kenangan mbek kiai elek, kenangan mbek wong liberal, apik. Engko wasiate anak putune kudu dadi nopo? Liberal. Jadi mulai dari bapak, wong sabar mesti nemu. Era anake kudu dadi wong saleh.
Bapak itu bangsa ya selama 1 hari bapak kamu kabar mati. Tapi wis wasiat anak-anaknya Joko koyo ndekne. Ya kalau dibalik itu tadi, wong kiai kancaran wong fasik ya salah, wong apik kancaran wong elek. Tapi kiai ora pindah dadi wong fasik. Ya salah. Lah sing bener piye wis karek ngukur awakmu. Narawan kecemplung ya ora usah, tapi narawan kono sing katut ya usah. Lah ngukure piye Gus? Ya ora ono ukurane. Ukurane ya buktine di sing katut ngono ae banget. Ukurane dia di sing katut kok angel. Ukurane dia di sing bukti. Nyatane preman-preman dipimpin Habib-Habib itu ya akeh sing terus selawatan. Ya sesuai ya diparingi tobat pengiran. Mulai dari Habib Zain bin Semit itu nak ngarang kitab ini Almaru ma'aman ahabba. Hadhihi bisyaratun azimah dan wahada takdirun azim. Wong iku karek sing disenengi. Masih wong biasa lah. Rodok fase kelah kok seneng wong apik iku ya suwe-suwe dianggap apik. Tapi itu ya takdir, jangan-jangan yang hatimu itu lebih seneng wong fasik dibanding wong nopo soleh. Lah ukuran seneng nak wong Jawa kan bayar. Kowe pengajian ini kan bayar kan gak teko. Tapi nak konser ning stadion bayarlah teko. Masjid itu orang bayar di Jumatan tuh. Tapi film bayar. Lah ukuran seneng sing wani berkorban apa sing golek gratisan? Korban. Mulane kula dari ketua PBN wong Jumatan tak kon bayar. Beling-belingan bukti kula seneng Jumatan bayarlah dilakoni. Tapi kan dianggap edan, ini ajaran apa? Jumatan kok. Bayar. Tapi kan nah, jangan-jangan kita lebih mencintai mereka ketimbang iya tenang. Kan nom-nom seneng kiai. Kiai ini tidak salaman ragilem kok kecewa asido seneng. Padahal seneng artis itu ragilem salaman sombong tetap seneng. Berarti kalau seneng artis mau seneng kiai. Ngebiar ini makanya dari saya Habib Zain hadis almarhum anak habba itu ya bisa roh tapi ya takdir jangan-jangan kita ini lebih mencintai orang yang tidak apa soleh. Nah saya ini juga dalil terus almarhum anak habba ya nah orang. Paham ya, terus ulama itu diperbandingkan. Dewi Imam Ghazali, uang itu ketemu ulama, terus diperbandingkan. Ini lagi loh. Tak contoh nama oleh Ghanimah. Ghanimah zaman Nabi, nak ono perang wong Islam, be wong kafir menang. Dunyane wong kafir disita enggak be Nabi? Mun sama jawab apa? Disita. Padahal dunyane wong kafir itu sebagian soal transaksi jual beli anjing, babi, ono ya. Sebagian juga judi, mungkin sebagian juga transaksi perempuan, prostitusi. Dan itu binasil Quran wala tukrihu fatayatikum alal biwai in aradna tahassunan litabtahu aradul hayatid dunya. Mulai dulu sebagian orang kafir bisnis itu bisnis apa? Prostitusi. Kemudian setelah perang orang Islam menang, hartanya orang kafir yang dibawa ke medan perang disita siapa? Orang Islam. Saya pernah ditanya sama seorang pakar, Pak Bahak, bukankah itu berarti merebut hartanya orang kafir? Padahal sebagian didapatkan dari cara yang haram. Kenapa Nabi mau merebut harta yang asal usulnya dari haram? Nah makanya di Quran menyangkut halalnya ghanimah ada ayat fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiba. Karena normalnya ghanimah itu haram. Kalau ulang lagi, normalnya ghanimah itu haram karena min amwalil kuffar, dari harta orang kafir yang mereka kerjanya tidak benar. Tapi kalau dibalik, ilmunya dibalik. Kalau hartanya orang kafir dikembalikan orang kafir, nanti jadi kekuatan kekafiran atau keislaman? Kekafiran. Itu kan sama dengan ada penjahat, garang mau ruhin, mau suka loh ini misalnya, ini mau ya. Ruhin suka di alpat, suka loh. Terus digarong, garongnya bawa senti, bawa bendung, bawa alat-alat tajam. Barang ketekal ruhin, karena ruhin orang zuhud, monggo kagungan izinan betul mangsul malik. Begini buatan gadaan kulo. Kira-kira gendeng tahu waras. Nah sama kalau ghanimah itu dikembalikan ke orang kafir, pasti jadi kekuatan orang. Lah yang sensitif perempuan. Bangsa sek itu bingung loh. Dalam aturan perang, kalau perang loh orang menculik itu perang. Dalam aturan perang, kalau di
yang ikut perang termasuk perempuan sekali kalah ini kan jadi amat. Jadi amat itu artinya nak wong kafir kalah, terus misalnya Sri kecekel Rugen ya jadi bojone Rugen jadi amatin apa? Berarti Rugen ngeloni Sri. Teorinya ya sama. Kenapa itu menjadi halal? Yang halal dalam Islam kan dua kan, istri sama amat. Ya illa ala azwajim aw ma malakat aymanu. Kenapa jadi halal? Logikanya sama. Kalau Sri ini dikeloni wong kafir yang mempopulasi menjadi populasi orang-orang. Nah dikeloni Rugen kok anaknya udah dikeriting-keriting Islam kan. Nah, artinya perempuan itu alat produksi. Kalau yang produksi wong kafir ya soru kufaron. Kalau yang produksi muslim soru Islam. Karena anak-anak Rugen yang cilik dibetak. Ayo sinau ngaji. Enggak semua gede sikit dilatih sarung mana poso. Nah poso apa kok anak dibeli wong seneng. Makanya itu banyak dosen-dosen ketika tanya saya langsung taslim mengakui karena tadi perempuan itu alat produksi. Kalau dipakai kafir yang produksi orang kafir, kalau Islam ya yang amat loh ya, bukan terus menculik ngambil terus yang perang, maksudnya prosesnya perang. Lah itu ulama. Mulane ki aja khusuk nemen-nemen, mergo nak khusuk nemen-nemen dadi janggal ambek peristiwa napa amat. Kudu duwe akal. Lewat akal ini roh kenapa Nabi menyita hartanya orang kafir yang kalah saat perang, karena kalau dikembalikan ke mereka menjadi alatan lil kufar, menjadi alat jadi kekuatannya orang kafir. Ya sama seperti nanti kasusnya Bilqis atau Bilqis seperti itu. Bilqis itu ratu Sabah. Kalau dia nggak dinikahi Sulaiman dan dia ada nikah tapi butuh lelaki, terus nganggo gigolo sing salah sopo dinikahi anak buah apa? Terus pantasnya dinikahi Sulaiman. Ojo terus dia komentar, kok enak Nabi Sulaiman kalau orang ngayu dia bilang pola yang oleh salonnya gelem oleh lagi kira-kira Bilqis gelem gak? Betul kan murah gelem orang ratu ayu raja dirapi santri gelem gak? Ya gelem. Sofia anak ketua orang Yahudi dirapi dia ya mau aku anak rojo dirapi gue. Akhirnya sahabat barang kecekel dia. Waduh kira dia untuk putri Rojo. Waduh sahabat mantan Nabi ya Rasulullah ini buat adil dan kayak dia. Cahayu nengono terima untuk apa? Dia aku untuk jenengan. Tapi jadi Nabi masalahnya yang rampasan perang bagian ini. Muatan kutu jenengan. Akhirnya dia juga Nabi. Khud sabian gue roh. Aku juga liani ku bawa raiku. Nah itu kabeh sahabat raik kelas. Nyumpun ya Rabbi kan Nabi. Barang sahabat ditakoi dengan Nabi kok gelem. Aku perang ora kepengin melok bapak perang. Mau kepen roh sing jenenge Muhammad ku sapa? Wong kok terkenal ngono. Mulane dene melok perang. Mau kepen roh nang Kanjeng Nabi. Dene roh sifate Nabi wajah ngene-ngene. Barang roh Nabi pertama itu dene kepengin koyo apa bagian aku dirabi wong iku. Dene kawan ku seneng, padahal iso melok. Ya, akhirnya jadi bojone Nabi, jadi wong salihah. Akhirnya lewat Sofia binti Huyai ini ada cerita tentang tipu dayanya yang nopo. Sofia cerita, aku pertama iman, mergo bapakku tukaran mbek pamanku. Nggih bapakku tukaran mbek pamanku. Pamane muni ngene, ya Huyai bin Akhtab. Iki wis jelas wae nabi akhir zaman. Nabi akhir zaman di Muhammad iku. Kowe ayo roh sifat aku fi Taurat wal Injil. Iya. Nah iya, terus kowe ora gelem iman ku piye? Aku ku isen iman mbek Muhammad. Tapi ketua suku kok dadi anak buah. Lalu Sofia krungu, wah dibeli bapak ambek paman ini bodoh gendong nih, bodoh ini. Buaran bapak yang mutus no perang Nabi mewah deh, tapi dia bawa berkalah. Marah kalah dia repot kan. Sampai ngomong. Ya akhirnya digaruh Nabi jenis Sofia. Ya saya ini misalnya bawa Walik, wah pantasnya Nabi kok nggak bawa Sofia, terus gue balik noneng kafir. Benci Nabi wong nopo, wong kafir. Ya mulane adinu aklun waladina liman. Lah kalah agama yo ono akal, yo ono rasional, yo ono itu. Jadi wong agama udah khusuk-khusukan. Tambah khusuk dan tambah religi. Tesnya takut hukum arah melengkap lagi. Paham? Tesnya takut itu apa? Hukum mesti melengkap. Mulane nang salah fatwa udah ono ulama. Senajan ulama iki sekatus kula beling-beling sithik niku pokoke ulama sementing wis apik. Nanti bang khusuk tapi ora ulama bulat. Lho. Takut hukum ya astagfirullah, takut halal haram mau jawabin apa? Terus sering kalau takut sampai zaman akhir wis rusak, ya tetap bisa dielmoni. Ya tadi kalau baleni mana ya, nak ono ormas
besar misalnya NU terus menaungi 1-2 organisasi yang ada oknum liberal kaya terus gede. Piro-piro jadi naungi wong soleh. Ada organisasi yang kadang anggotanya preman kaya gede. Lah preman iki dipimpin wong ra soleh malah kaya apa? Melantes ulama-ulama wis kumpul macam-macam wis sabar wae piro-piro sing gelem ngaji. Nek ora ngaji malah kaya tapi rasa Arab soleh tenanan, ora ini sabot, gitu. Pokoknya segini-gini air, supaya muka-muka akhir hayatnya nopo. Coba. Lihat dalil ulama ngeten iki wonten. Gini ku wonten tiyang namine niku sampai Nabi nak nyeluk khimar. Wa kana yulaqabu khimaron. Itu riwayat Bukhari. Sampeyan delok teng kene kitabul subhanallah, kitabul adab. Kenapa lantas Bukhari diulang-ulang? Wa kana yulaqabu khimaron. Jenenge ku Abdullah, tapi celane ku khimar. Senengane ngakali Kanjeng Nabi. Sak urip-uripe ngakal. Tapi dekne nakal njaba ora iso. Nak nakal iku senengane ning masjid Nabi. Bodoni wong ning pasar ora marung. Senengane bodoni sahabat, bahkan Kanjeng Nabi. Senengane ngombe arak. Tapi aja tiru, mau iki cerita. Nak ngombe arak anu Nabi mambu ya dikhat mek Nabi. Aqimu alaihi khadda. Saya iku kudu mbok khat, ya dikhat. Berarti khat ya jamaah mek Nabi. Bariku sesuk ya mabuk meneh sampai Sayyidina Umar ngendikan ya khimar wong ora diisin mbek Nabi. Tapi ketika para sahabat melaknati dia, ini yang dipakai dalil Imam Ghazali ketika menafsirkan hadis itu, mensarai hadis itu. Juga Ibnu Hajar al-Asqalani. Kata Nabi, la tal'anuhu fa innahu yuhibbu wa Rasulullah. Kamu jangan melaknati dia itu mencintai Allah dan Rasul. Terus kata Imam Ghazali komentar, idzan la tukhrijul maksiyah an mahabbatillah wa Rasulih. Bahwa orang yang masih maksiat itu bukan bisa dikatakan sudah tidak mencintai Allah dan Rasul. Lah saiki preman-preman sing biasa maksiat, kira-kira ana gereja mbek masjid berdiri dekne iku mangkel ndi. Nyatane lu seneng nak sing berdiri iku masjid. Padahal dekne ora salat. Tapi ana gereja berdiri, wah semane desa kene digoni gereja ora ngajar. Padahal ana masjid menengahi, setuju dene. Berarti ora salat. Ya apa sing bingung ben malaikat carane ngisap piye kira sama apa kok. Wong kula di tahun baru di penjara polisi gara-gara jotosi dia ambek niku kerja teng Malaysia. Walhasil pas dina Jumat iku ana Jumatan. Dene ora Jumatan. Bareng ana wong ngomentari kapale wong akeh digo Jumatan, sing ngomentari dijotosi. Perkara di ngomentari Jumatan. Dene dhewe ora Jumatan. Ucara Jumatan ya ora perlu komentar paham. Lah tak takoki. Lah kok jotosi, mantuk Gus ana wong nyek Jumatan. Lah kok ora Jumatan urusane dhewe Gus. Perkara kan? Nah itu seperti itu. Wong kula nu ambek Hasan nate nekani Maulid. Sing teko yo macam-macam. Wis ngoten niku. Mulane wonten wong alim ngadepi Indonesia ulama Mekah wae bingung. Karena ya wong tatonan yo Maulid. Sing kusuk. Gedeng ngumpul Maulid wong ora gelem salat. Gunane apa? Kok gunane apa? Kok ora salat, amen jegeran juga ning bandutan kowe yo. Oh sih, yes ben malah Maulid dan nak menawa untuk barokah kapan-kapan gelem apa? Salat. Ya kapan yo kan ngene iki aja pengiran, ora pengiran kok takok. Yes ben. Apa kowe sing saiki kiai iso wae sul khotimah, iku iso wae preman sok men husnul. Semproso, wong padha ora wae ben ora urus. Sementara nyalong dunia bukan urus. Urus kan tak koi. Gus kuatan tiang preman nekani Maulid tapi ra salat hukumnya piye? Ya hukumnya teko. Hukumnya teko. Mau tapi ngoten niku ora dosa ora salat. Lha wong ora salat wis dosa sedurunge teko ning Maulid. Teko ora teko ora salat wis dosa. Kok ora tak kok kait-kait mbek Maulid hubungane apa? Nek nekani Maulid itu ya ape wong seneng Nabi. Tapi dia ora salat. Dia ora salat wis salah tanpa alasan teko Maulid kok campur aduk. Kulo kiai ora pati iso mikir kalau itu. Ku tak butuh dalane wis. Ono wong wis wae ngoten. Sing jelas nek hadis sahih nang Bukhari iku wong maksiat iku ora iso ngilangno seneng Allah lan Rasul. Jadi yang iki niku kurang ajar niku mbuweli nganti periodene Sayyidina Utsman niku senengane ngakali. Ya tapi Kanjeng Nabi tetap ngendikan lapal anuhu fa innahu yuhibbu wa Rasul. Aja golak nati, dene wis seneng Allah. Seneng. Ya sekali-kali dites.
Preman-preman sing fasik itu takoki. Inilah Islam tak kafir. Kira-kira bilang Islam. Mus ngono lha iku kita ora. Pokoke kemarin aku kumis wong iku salah mergo ora salat. Wong iku salah mergo gak zakat. Wis tapi nek pas nang murid kok apik gelem tekoni murid. Wis ora usah mbok ora usah mbok terus ngono. Apa artine? Nekani murid ora salat. Lah tugale ngene kula tonton kias. Ana wong di penyakit darah tinggi. Utawa di penyakit gula. Terus dia berobat ning dokter tapi tetap konsumsi gula. Terus kayak mending ini. Guna apa berobat ning dokter? Nah dia ini jangan konsumsi gula. Ijek membeta misalnya. Ini dari pangeran sing roh ilmu medis ya ono wae gunane ngobeta. Lah nek ngombe malah mati. Ya ben ngombe. Lah nek ngombe malah mati. Nah, tapi kan iso Gus ngombe tanpa gula ngene. Tetap asupan gula sing tubuh ya gunane apa sing pirsa. Nggo nambahi ra kuningan nggo apa lah soal kok di gula ya ana urusane dhewe-dhewe tapi fungsi ngilangi kuningan ya ono. Ojo terus ke fatwa nak ora seneng malah mati ya. Lah iya iso diwale saiki nek ndekne ra salat atuk ora Islam ki wani fatwa ngono. Oh tak tantang ayo kiai sing muni ngono tak tantang. Saiki kena kecewa mbek preman. Empuk apa gunane teko ning maulid tapi ora salat. Wis saiki tak tantang. Terus ke wani, apa hubungannya Islam nara sholat? Terus ke wani fatwa, nah orang kafir lah dibantah sholat. Wani sebenarnya. Tapi aku lagi rawani, aku lagi bilang mendingin Gus. Wes Islam nara sholat lah, aku rawani podo rawani deh kan? Lah nara podo rawani ini sebenarnya air, usah fatwa. Orang mendesak, aku malah ngomong rawan podo salah ya, podo air. Sehingga khusus-khusus loh, tak tantang. Wani gak muni, pulau Islam nara sholat, lu satu orang Islam, wani muni mana? Nggak, saya jawab ya. Gak berani kan? Aku ditantang jelas terus sama fatwa. Wah, Islam lah, sholat lah. Aku yang tahu andi, udah ajar aku. Nah, yang paling mungkin proses sosial. Wong fasik tak sabari, sabari sesuai belum sholat. Lah itu nyatanya sing sabar lu ya, mergo baru kayak sabar, lu berpengharapan nobatno wong raso. Timbang kiai sing pahpoh muni-muni ku mau. Paham kan? Paham kan? Wong pahpoh berarti anti teori, anti gradualisme, anti proses, anti macam-macam. Misalnya mau ngomong, paham ya? Wabot yang buswargo, yakin tak jamin abot. Kalau ketemu kalau tak biar no temen. Paham ya? Mereka kabeh itu proses. Nabi Sulaiman nobat Nobel kisi gue nopo proses. Kanjeng Nabi nobat wong kafir Quraisy gue kabeh nopo proses. Yang jelas itu. Menurut madzhab ahli sunnah, wong ora iso kafir sebab nglakoni dosa napa gedhe. Dadi nikmat paling gedhe iku iman. Bar iman iku nikmat paling gedhe salat. Bar paling gedene misale zakat, haji. Lah saiki wong wis kelangan nikmat salat, terus kok kelangan nikmat iman. Wani tenan iki. Mboten kan? Wis pokoke walhasil tak wis. Nah, orang fase kancanan kiai semoga-moga dadi apike tiyang fase iku. Ora dadi kepleset. Ya, iya semua doang. Nanti mau takoi. Terus caranya piye? Caranya rapi piye? Paham gitu. Terus kalau suwun ngaji ku mbek ulama. Ulama itu mergo duwe pembanding. Nggih mau kados tiyang uzlah niku Nabi nate ngendikan uzlah niku kapan ya Rasulullah halal atau boleh. Hina layak malu jalisu jalisahu. Ketika tiap jagungan mesti ana dosa. Misalnya zaman akhir ngoten nggih jagungan ngrasani tonggo. Misalnya ora ngrasani podo-podo pamer ilmu, pamer pengertian macam-macam, itu ya salah. Tapi nak dibanding no, saiki ono konco-konco ngaji jamaah tafsir Jalalain guyon jagungan, bar ngaji jagungan terus asik guyon. Nah saiki pas asik guyon mbek konco ngaji itu artinya sedang tidak maksiat ning ambek wong wedok, ambek macam-macam. Saiki ninggal maksiat hukumnya ibadah apa ora ibadah? Ibadah. Nah, saya asik ke ibadah bagi guyon itu sebenarnya guyon. Mulanya cara sebagian ulama usul fikih mubah itu udah ada, yang ada itu wajib. Karena saat orang soleh-soleh ini misalnya sampean bar ngaji guyon asik bek konco. Guyon itu mubah itu rano ganjarane, rano nopo dosane. Itu teori yang salah menurut sebagian ulama. Bagaimana kamu bilang guyon itu mubah bek konco? Wong saat guyon berarti ninggal maksiat. Dan ninggal maksiat itu ganjaran apa dosa? Ganjaran. Mulane guyon mbek kanca yo ganjaran. Mulane kula seneng nek ada guyon bunga-bunga seneng. Wis piye-piye cek guyon.
Lah nek guyone mbek wong wedok liya sing demenane malah repot. Wis ngono. Lah cuma nak iso luwih dhuwur meneh terus salat tahajud ya monggo. Lah itu ya wong ngono aja bandingane sing tahajud. Rai-rai ngono bandingane ya timbang dugem wis sampe guyon. Ora bandingane kok dibanding-banding. Wis ngono. Paham ya, jadi sebagian pakar usul fikih darahnya mubah itu tidak ada. Saya ulang lagi, mubah itu kan ta'rif mubah itu kan sesuatu yang kalau dilakukan tidak diganjar, ya ora dosa. Itu aneh. Nah, sebagian pakar usul fikih darahnya turu itu wajib. Mereka pas turu berarti gak zina, gak maling, gak ngerasani wong. Mulane turune wong alim ibadah, mereka turu Gusti timbang maksiat kalau tak film. Turu. Ya wis ibadah. Lah kowe ibadah salah meraninya. Permangan warak amok bariku mau sampai wah lega wis permangan sotu lah niate mangan ngono ben iso ngantuk nek sore sotu lah ngono wis mbah ora ro wis mbok sepurane pangeran sing iso jaga paham kuwi mestine ora ngono carane urip ketok ngantuk Gusti kalau niat ilem ben ninggal maksiate jenengan maksiat seturu ora iso ngrasani wong ora iso dosa seturu. Mau nak tangis niati sholat subuh, malah niati delok kudroy pangeran, delok wong bingung kok isih guyu alhamdulillah, delok wong tangi akeh kasus akeh kok isih Islam alhamdulillah. Ora usah bayangno wong ideal soleh ape mboten enten. Wong zaman Kanjeng Nabi mun sing mboten ideal kathah, tiyang munafik kathah. Nah dari Imam Ghazali ono wong kok masyarakat sempurna wong sombong. Wong zaman Nabi ono munafik kok trimo kowe ape wong sempurna. Nak sombong aja nemen-nemen sing apik. Paham? Saya ini zaman Nabi kakak yang munafik betul. Nah iya, kue terima kue, apa uang satu sosok Rasul kabeh, kue itu sopo. Boleh uang mikir. Nah tapi nara di cita-cita urip ora duwe kok. Kamu berpakok itu cita-cita yang jadi kiai kok. Ya cita-citaku ya soalnya delok-delok uang. Delok piye lah, delok uang ya delok kudrohe pangeran. Kudrohe pangeran macam-macam, orang suka, orang larat, orang bener, orang macam-macam. Sing, jadi semoga-moga diwalasi pangeran kabeh semua. Jadi semua, semoga Bismillahirrahmanirrahim. Pokoknya Allah Rahman, Allah Rahim. Lah praktek itu ora ora, pokoknya Allah Rahman, Rahim. Paham ya? Terus niki penting kalau aturaken. Mun kula sak lihat cerita Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman jelas tiang Palestina. Mun niku mun yakin mun tiang Palestina. Sing digoni Sulaiman berstatus al-ardil muqad. Al-Adil Muqaddasah ciri khasnya itu orang Baitul Maqdis. Nggak salah balenin nah, ben kowe ora ana teori sing macam-macam wae. Nabi Sulaiman niku ciri khasnya sing digoni Sulaiman niku Al-Adil Muqaddasah. Adil Muqaddasah ciri khasnya ana Baitul Maqdis. Saiki Baitul Maqdis ning Sulaiman kan ning Palestina. Ngono ae. Wis jelas ya yakin iki. Betul yakin. Nabi Sulaiman yang budi Palestina. Terus Sabak niku tiang Yaman. Jadi Balkis atau Bilqis itu tiang Yaman. Lah Bilqis niku wong wedok wayu mimpin wong lanang akeh. Kerajaane luar biasa mewah loh. Tapi leke Bilqis iku jek ketok mlarate mergo napane jenenge singgasana niku bertatakan emas. Emas iku ya emas didakok ning gone ruangan khusus didakok digawe ranjang. Bareng untuk surat ke Nabi Sulaiman dekne pengen ngetokno sugiye. Iku ngirim utusan teng Nabi Sulaiman ditulisi napa utusane diomongi kok Sulaiman nak ngamuk berarti raja, nak ora ngamuk berarti napa nabi. Lah Bilqis iku yo ana mlarate, mase niku pirang-pirang. Dibungkus, cara sakniki disukani pita dibungkus rapi. Barang Sulaiman ngerti dikandani malaikat Jibril, kila dikandani ikut. Sulaiman itu ngengken nggawe dalan emas. Wong dalan kok emas. Pinggire kok ngekeki jaran-jaran. Ya jaran elek jaran tenan. Ya yo ngising. Barang utusane Bilqis nggawa hadiah rumangsane wis hebat mergo emas. Emas sing dihias. Jebule mas ning kono dadi gedhokan jaran. Wah, ya langsung lemes. Waduh, jebule mas ning kene terima tiga gedhokan apa? Muntes. Dadi nabi yo gaya barang, paham ya. Ya ana sing digono kok
Gaya. Nah orang zuhud ngene iki wae. Jadi Nabi Sulaiman gaya tenan. Yo senengane ngakali Nabi Sulaiman. Jadi mulane kadang wong saleh ngakali yo ana nabi ne rupane Nabi sinten Sulaiman. Nabi Sulaiman wong kabar jadi Bilqis wayune ra karuan. Yo tertarik. Tapi jin-jin itu ya rada cemburu mbek Sulaiman, wong aku kok dirapi. Terus jin gawe gosip nak sikile Bilqis iku rambute iku koyo apa jaran. Jadi Bilqis wayu tapi sikile sikil apa jaran. Nabi Sulaiman bingung, Nabi nginceng pun gak pantes. Lah nak gak ero mau petok ora ero. Lah iki coba salah nemen-nemen wis ngene-ngene wae. Wis ngono pangeran ngono lha wong khusus ku nyoro. Tapi kudu hormati wong saleh paham ya, tapi ya nyoro. Nak dadi wali apa ora. Akhirnya walhasil ringkas cerita Nabi Sulaiman itu ngongkon ayyukum ya'ti bi arsyiha qabla ayatuni napa muslim. Sene perang itu seramutu we Bilqis serasa perang-perang wong itu kok perang barang Bilqis akhirnya ra kuat kirim pasukan. Ketika satu farsah itu rogan ini hampir 2 kilo lah. 2 kilo dari kerajaan Sulaiman Kroso, nah Bilqis kirim pasukan. Bilqis melok mimpin. Akhirnya Sulaiman ngomong, sapa sing iso nekakno singgasanane Bilqis. Jare jin Ifrit, anak adika bihi qabla antaku manawa memang kami. Kula siap nekakno padahal Yaman kok. Palestina riyen perjalanan 2 bulan, terus sekarang penerbangan 2 jam. Penerbangan 2 jam, jare Ifrit saya bisa mendatangkan sebelum kau berdiri. Dari Sulaiman, uridu asra amin dalik. Saya ingin lebih cepat ketimbang itu. Ya terus iku qala allazi indahu ilmu minal kitab ana adika bi qabla yartadda ilaika napa tarfu. Terus akhirnya Nabi Sulaiman itu kan merem kedek niku kerajaan Bilqis munteng mriku singgasanane sinten Bilqis munteng mriku. Akhirnya walhasil Bilqis niku nggih mriku terus ditakoi napa? Ditakoi kalian Sulaiman. Aha kada arsyuk. Jadi orang aha kada arsyuk. Apa betul ini singgasana kamu? Apa seperti ini? Aha kada itu apa seperti ini? Bilqis yo pinter. Kalau ta'annahu kayaknya iya. Jadi mulai bisa pinter padha ngeperi. Mulane hasil pinter ngeper. Ana kiai kok fatwa terlalu gede ya rapati pinter. Berarti wong iku manhaj lho syaratnya. Kalau manhaj itu kabeh ngeper kecuali hukum. Saya ulangi, kalau hukum itu harus jelas halal haram. Tapi kalau manhaj itu harus apa? Ngeper. Manhaj loh, metode dakwah itu pasti ngeper. Ahad ada asyuk. Apa ini aras kamu? Jawab Bilqis kolas ka'annahu. Ya kayaknya iya. Walhasil Sulaiman itu yo nabi ono dagi barang. Walhasil dene iku gawe sorhum memarrotum mengkoari. Jadi gawe rumah kaca, ngisore kaca itu dikai banyu. Terus Bilqis kon lewat, ya mau nak nginceng itu dosa, nabi kok nginceng. Nak ora roh nang kepen roh ora roh. Cara kowe dadi Nabi Sulaiman. Lah iya nak nginceng itu dosa, nabi kok nginceng. Tapi nak ora roh wong kepen roh kok ora roh. Hasil akhirnya Bilqis ngliwati iku terus sikile dicincing. Tapi kan Sulaiman gak ngomong terus sampe. Tapi melok dadekno sebab wong iku nyincing. Lha iku piye cara hukum fikih piye? Gak ada sampean piye cara hukum fikih. Apa al-wasail hukum maqasid apa piye ora. Ora ngomong nyincing, tapi dekne ngondisekno ben Bilqis nyincing. Tapi darah itu sama aku ngomong. Darah itu soal piye dekne menciptakan kondisi Bilqis nyincing. Wes. Falam maro'athu hasibathu napa ujjah wa kasyafat an saqaya. Barang didelok, wah kok akeh barang jeru pisan. Nah, cedik kan nyincingnya sithik, lan jeru. Oke pinter. Wes. Falam maro'athu hasibathu ujjatau wa kasyafat ansaqaya. Akhirnya dicincin. Baru dicincin diberi ke ahsani rijlin nisa. Orang-orang wedok sikile apik kok sikile Bilqis. Jadi ora ajar jen. Jebule dene mau ngakali aku tok ben aku ora seneng apa. Jebule sikile normal ya apik tenan.
Ya wes akhirnya kasih roh, hasil akhirnya diinti cerita Nabi Sulaiman kasih roh. Tanpa ngomong tak barang-barang ini lagi tanpa ngomong. Tapi rekayasa lagi dia hukumnya. Mulane intine dene ora bakal dadi ketua nabi perkara ne nyuwun saya kelakuane ngono iku. Jadi ngono ae itu penting. Mulane ra bakal dene karo ulul asmi apa ketuane. Wong kok ngono, maksud wong kok ngono. Mulane dene iku nominasi ulul asmi ora apa meneh ketuane. Ulul asmi ya mau nabi ngono ae. Tapi Sulaiman ora wis serah ketua Allah, sing penting nabi. Walhasil akhirnya ringkasnya cerita Bilqis akhirnya tunduk qalat inni nafsi terus wa aslam tu ma Sulaiman lillahi rabbil alamin akhirnya Islam. Nyatane dia prosesnya panjang, dia wong Islam no wong dia prosesnya nopo panjang. Kadang dia lewat akal-akalan kados ngoten niku. Nggih mulane Nabi ngendikan al harbu nopo khitah. Wong perangi oleh nipu. Tapi nipu sing dadekno apike agama. Nggih perangi oleh nopo nipu. Tapi nipu sing dadi apike napa? Agama. Kata Sulaiman dia nipu. Dene las ini ya ngerti nak masuk ora pantes go gedokan jaran. Cara bogo tenan yo ngamuk deh. Cuma ana satu teori, satu strategi di mana ben Bilqis ngudon emas kok dikemasi wapi dihias. Ngene kene Timothy go gedokan apa? Jaran. Nah, suatu saat bareng Bilqis ngerti asline Sulaiman masih diadeni lho jebule ora tenanan. Ya sing kalau tak cerita, ben tiang-tiang sakit mikir, terutama jenengan sing ngerti strategi mikir. Agama mulai dhisik menang yo ana rekayasane. Itu disebut wa makaru wa makarahu wa khairul makirin. Makarahu itu Allah juga punya trik. Dia punya apa? Trik. Triknya Allah ya tentu jadi halal. Nu'am bin Mas'ud, ini rumah namanya, Nu'am bin sinten Mas'ud. Apa loh ya? Itu tiang Islam, tiang Yahudi, nah terus pokoknya orang beragama, tiang Yahudi. Walhasil Nu'aim itu masuk Islam, pas perang Ahzab, rumah ada perang apa? Di rumah ada petanya ya. Mekah Madinah itu menurut catatan resmi itu 480 gitu, 480 apa 60? Enggak Mekah Madinah itu, 480 ya, tentu tulisan resmi itu. Ya pokoknya 480 kilo, rumah ada Mekah Madinah itu 480 kilo. Nabi posisi di Madinah, ya tunggu di. Kafir Quraisy itu mengirimkan pasukan sekuat-kuatnya ke Madinah. Orang Yahudi Quraidah dan Yahudi Bani Nadir itu mbek Nabi sekitar hanya 7 kilo. Ini terus ada Nasoro Najron. Napa? Berarti aneh kan, ada kafir Quraisy, Nasoro Najron, Yahudi Quraidah dan Bani Nadir. 4 kekuatan ini sepakat melawan Muhammad. Yang mereka menyebut ya Muhammad. Berarti disebut Ahzab. Ahzab itu jamu Hizbin, jamaknya apa? Hizbin. Makanya dianggap perang koalisi. Perang apa? Koalisi. Jadi Nabi mengalami perang direbut 4 kekuatan besar. Akhirnya Nabi jenenge Nabi ini timbang dia umi wis tawakal dari Nabi. Perang kira-kira kalah setengah-tengah ngomong dari Nabi. Ben kabeh pangeran. Dari Salman Al Farisi ya Rasulullah. Kulo nyuwun sewu, apa man? Niku pendapat napa wahyu. Yo apa tuh yo sing ora iki pendapatku dari Nabi. Ya, maksudnya piye? Ya nak wahyu ya kula ora bantah, tapi nak pendapatnya jenengan kula tak usul ya. Nah, itu pendapatku. Ini pertanyaannya tuh wahyun al-khawwahu ilaika am hiya makidatul harbi. Apa ini hanya rekayasa apa? Perang. Makidah itu rekayasa. Kaidun kata suama kaidul kafirina illa fi dhalal. Nabi jawab ini hanya makidah. Terus dari Salman, ya Rasulullah, tradisi kita orang Persia kalau perang pasti kalah itu bikin khandak. Ukurannya adalah kuda terbaik pun tidak bisa nembus, nggak bisa melompat. Tapi Nabi yang ngendikan, arroyu ya sudah nggak apa-apa bikin khandak. Nomor 2, perang kalau kemungkinan kalah itu kita harus mapak musuh di luar. Kalau kita kalah, anak-anak bisa melarikan diri. Jadi Nabi, yo, itu hebatnya Rasulullah ya, ada pendapat itu didengar. Tapi Nabi wasine ning atine, engko aku Nabi tetep diurusi pangeran, wae Nabi. Tapi nek ada pendapat masyarakat ya dituruti. Tapi Nabi yakin nak dituruti ning kok krana pangeran. Supaya Nabi wis multi lah cara berpikir, ya wahyu ya rasional. Wah, saya kayak kondak.
Dia kontak itu sampai 16 hari itu orang kafir tidak bisa menyerang karena musuh terbaik, kuda terbaik tidak bisa melompat, panah terbaik ya nggak bisa sampai Kanjeng Nabi. Berkontak apa? Anak kontak. Suatu saat ada Lailatul Barida, ada hujan salju. Orang nggak berani keluar dari tenda. Terus ada orang sawadul insan, orang remang-remang sawadul insan itu ternyata Nu'aim bin Mas'ud. Ya Rasulullah, saya ini sudah masuk Islam. Dan tidak satu pun dari kaum saya dan mereka yang tahu kalau saya ini Muslim. Dan saya ini mitranya orang Yahudi, mitranya orang Nasrani. Malah udara Nu'aim itu semua ngerakar-karuan tenaga agama itu parak deh. Badalalan itu pas dinten Jumat akhir. Senang deh. Ya Rasulullah, nopo kula butuh perlu ngakali mereka. Jadi Kanjeng Nabi dawuh, ya ngakali ora apa-apa. Fa innal harba kita jenenge perang yo ngakali. Tapi orang ngakali kok kowe untuk duit mboten niku kriminal. Mboten akal tapi napa? Akal itu sing hasilnya positif, dia nang buat itu jenenge kriminal. Jare Nabi, iya fa innal harba kita ora apa-apa, perang iku bujuk. Di rumah orang yang kusuk-kusuk terutama benda tobat dan belum mikir Pak. Akhirnya mau marani tiang apa? Marani tiang Yahudi Quraisy. Yahudi Bani Nadir jaraknya namun 7 kilo ingat ya jaraknya betul. Ketemuannya di parani ini yang mana? Ini cerdas tenan Pak. Di Yahudi gamane. Wong kok gede karuan. Itu perang kok pede perkaranya. Kalau kita ini didukung orang-orang Quraisy, pasti kita menang. Mereka itu mayoritas. Sekarang kita mayoritas. Orang gede itu rabar-rabar. Wong Quraisy wong main Mekah. Perang nak menang dari mulai. Nak pas mulai ini tetap di antanggalan Muhammad sallallahu alaihi tetap dendamnya dilampiasno ning kowe bisa parek. Mana aku kok cuma menang iya kok wah ngajar ukuran. Kok wong Quraisy mulai 480 kilo. Mesti kok nak wis tak perang iki menang kowe jelas menang di kono. Tapi kok dendamnya wong Islam dilampiasno ning kowe. Wah iya juga. Mau kurang ajar wong Quraisy. Wah sekali itu mana nih wong Quraisy? Abu Sufyan, maksud Abu Sufyan dari Islam di mana Abu Sufyan? Abu Sufyan. Aku semarani Yahudi gayane nyewani kowe. Orang arah gelem, gayane tok. Kena ora percaya. Jak perang besok. Padahal besok Setu, pantangan Yahudi. Tidak Setu. Gaya tok mulai dhisik gak nyerang, kok perang ngene tok. Lah panjenengan perang harus nyerang wingi-wingi. Kandhane saya Yahudi, jak perang besok. Yo tak tes. Wes tenang. Abu Sufyan mana Yahudi? Ya masalah Yahudi perang orang bakal sesuk serang. Abu Sufyan elek, setu-setu kok ngajak. Wong oleh regani Yahudi kok tenanan. Wah, kalau Yahudi ngerti juga Abu Sufyan gendul kok. Wah, dia memutus koalisi sebut tasabum jami'ah wa qulubuhum syatta. Masa akhirnya dibede. Jadi kuno akal itu ya ono. Akal itu ya ono. Mulane wa makaru. Yo ono rekayasa iku ono. Tapi sing daden wae. Mulane Islam nganti akeh ngene iku yo baru kae wong wayo sing anake akeh, jumlah ya akeh. Saiki ape wae ora wani. Perkara wis kakean jumlah. Yo biasa gitu. Yo kan ya. Umpama dhisik wong Islam iku anake akeh, mungkin populasinya kalah mbek nopo. Lah saiki wis akeh ya sembuh hukume lan amal ora wala nopo. Ini sebagian contoh rekayasa memperbanyak populasi. Kira wayang-wayang itu rasa terus mentang, biaya baru kayak wali-wali di sewa, saya ke Islam nopo, mayoritas. Tapi nak soal terus nasib itu lah putihku sih rasa tak korno, nasib itu jangan temu prank nopo. Tapi roh sebagian gede ini Islam lewat makidah, ini lewat nopo, tapi makidah sengaja. Akhirnya orang Yahudi berong Quraisy masuk akal oleh provokasi Nu'aim. Yang Yahudi itu tanggane Muhammad. Wong Quraisy nak perang bar menang mulai mesti dendamnya dilampiasno kowe. Dipikir-pikir ya bener. Wong Quraisy mulai kan jaraknya bisa 480 kilo. Tentu dendamnya Kanjeng Nabi sak balan ini. Wong napa? Mana Nabi Sufyan omongane beda meneh. Abu Sufyan, Yahudi itu rata tenanan mengewangi gue. Mulai ini akhirnya nyerang ngono tok. Jajal aku sesok jak perang. Dia ngerti sesok satu itu yang kira gelem. Lah ya untung apa sisuk iku setu. Cara kan dia bingung deh. Betul senang dia bingung.
Tapi Muhammad semuanya pangeran takdirnya ngono lala iki pas sampai setu wis ngono pangeran. Wes. Akhirnya mereka konflik diri. Tapi Allah tetap Allah. Mulane dawe ulama-ulama, Allah ku gak terima nak idene Nabi ku pinter Salman Al-Farisi. Tapi yo ngakoni akal. Iku ora usah takok, Allah kok ngono piye? Ora tak takon pangeran kok protes. Akhirnya pas kejadian itu sudah tukaran dhewe fa arsalna alaihim rihan wa junudal lam tarwa. Bengi iku ana angin puting beliung sing sampai Abi Sufyan wis ra kuat. Aqwaat al-khimah, khimah berterbangan kabeh. Iku fa arsalna alaihim rihan wa junudal lam tarwa. Akhirnya waduh Abi Sufyan perang ra iso menang, angin puting beliung koyo ngene wis kocar kacir. Jadi Abi Sufyan irtahi wae do mulai mara Mekah. Dari bala-bala aku isin urung perang menang kok mulai. Kowe ora mulai lah tetep mulai. Wali mulai kira mulai. Akhirnya nubuah tetap menang. Kanjeng perang Khandaq atau perang Ahzab namanya Khandaq utawa napa? Ahzab. Iku menang mergo ana Jibril, ana Israfil sing ngetakno angin puting beliung. Tapi Allah orang dua akal yang mergo ana peristiwa Nu'aim bin Mas'ud. Ya ana peristiwa akale Salman Al-Farisi gawe napa? Khandaq. Lah saiki wong mau percaya akal tok. Orang nganggo kekuatan supra. Ya kliru, piye Allah udah sing paling kuwasa. Kira perang kudu ngajak wali-wali sing iso para pangeran. Piye kita butuh kekuatane Allah, aja rasional tok. Mulane ceritane Mbah Hamid Bedowi lasem enggak pernah mbah be kula. Mergo Hamid itu bin Bedowi, buyut kula niku Mbak Yuni Mbah Bedowi, bayu kandung buyut kula niku Mbak Yuni Mbah Bedowi. Jadi Mbah Hamid Bedowi nak cerita ngoten. Perang Wuha, apa 7 November. Setelah Mbah Hamid cerita. Bareng Bung Tomo sowan Mbah Hasyim Asy'ari. Oh, jojo 7 November. Ki Abbas sing buntut urung teko. Lah maksudnya sepundi? Sing iso nyebul pesawat iku Ki Abbas, tapi ora iso. Akhirnya ada Surabaya ora sida 7 November. Rawe Ki Abbas sing kagel apa? Sedoso. Perang Ki Abbas mun teng arena. Iku tukang nyebul pesawat. Nah, Hamid cerita. Sudah. Hamid iki. Nak fufu bobok. Mulai perang niku kudu wong akeh. Arek-arek Surabaya nganggo nekat, sing Abbas nganggo Rahman. Mulane masyhur perang Surabaya ku yo ono jare Kadang Ijo dadi tentara, sing Mbak Abbas mutet bagian nyeblok napa pesawat. Dia sih mau kunane kuno Jenderal Sudirman di tokoh spiritual, Pak Harto pun di tokoh spiritual. Dan saya itu wong mesra kiai dadi ini dukun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lha kok aja menangi bapak kula nu tiap tentara tugas teng Timur Leste, teng Timur nggih sowan bapak. Nggih istilahnya jaluk donga. Ya saiki jaluk donga kiai darani sirik, ya mbok kono macam-macam kaya paham guys. Ya kowe ora putaran sing darani sirik mbok tanggung jawab ora ya ora. Kowe darani terus bilang ora sirik, kadang ya tekoni dukun tenan, ya ora ora. Tapi saiki zaman ini iki wong do semangat ya hukum tapi ora ora napa sejak. Wis ngono. Iki ora usah protes, wis ngene iki kersane pangeran. Ana hukumi sirik barang ya kersane pangeran, kowe dihukumi tenang wae ya hukum. Wis ngene iki. Paham ya? Mergo iku mau pangeran yo ora trimo nak menangi perang Khandaq ku mok krana akale sinten Salman Al-Farisi. Mergo umpama krana akale Salman kok wong kafir ngenteni berbulan-bulan mati wong Islam. Mergo kehilangan logistik. Tetep semari kalah fa arsalna alaihim rihan wa junudal lam tarwa. Sing mari kalah wong kafir mulai mergo nangis kuping. Tapi dia ojo buat jasane Salman sing duwe ide napa? Khandaq. Mulai dari ulama-ulama sing muka syafa kuwi dadi ulama wis penting maca sing akeh. Allah itu tetap melindungi nabi ini. Senajan ora pati masuk akal, ya ora masuk akal lah. Nyatane sahabat yo ora masuk akal. Taman tak ceritani, Sayyid Abbas lak pamane nabi, paman kandung. Niku derek perang Badar, pas niku tesih cara lahir kafir. Riyen aturan perang yang menangkap itu dapat hak ghanimah. Yang menangkap itu punya hak ghanimah. Makanya kayak di Khiyah itu untuk Sofia, mergo sing nangkap sinten? Sofia, akhirnya sahabat juga ikhlas mergo. Ya jadi drengki itu ya penting. Cara sahabat gak drengki, Sofia untuk Khiyah. Ayo innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya drengki itu ya penting. Mulai kok sampean drengkeni Mustafa Rukin penting. Akhirnya milih kiai terbaik. Mergo sing ra terbaik didrengkeni. Muga ora ono drengki sapa wae gelem malah ora karo-karuan, paham? Ya ora ono seleksi, ora ono napa?
Iya semua orang pengiran dergi haram tapi orang barokah. Ini yang kersane nopo. Barang tiang ini betul Abbas di atau ya Rasulullah ini tawanan saya. Gini, jadi Abbas, ya Rasulullah saya itu nggak ditawan orang ini. Saya ini ditangkap orang, semuanya putih nganggo serban ini. Ternyata si nyekel Abbas itu Jibril. Wong iku GR, moko semacam sampai takut. Lho kok iso nyekel Abbas. Bukan dia ngekon lembas terus kok cekel. Iya podo, ono sing mateni wong kafir iku ndase gludung ya podo. Pas dia nabe bacok, wong ndase wis gemundut. Tapi dia berhubung sawangane dhek patur ya Rasulullah iki sing mateni kula, mulane goni wae kula. Nabi ya sing bawa dhek ya sing liya yo ora iso kowe. Nabi ora kaya polisi tadi ora apa buktinya mana? Nanti di pengadilan sudah 21 belum. Wah ora ono ngomong niku pokoke Nabi yo liya ngono. Sudah iya. Tapi akhirnya bareng perang menang. Allah ngelingno para sahabat, falam taqtuluhum walakinna Allah qatalahum. Wa ma ramaita id ramaita walakinna Allah rama. So perang Badar menang ora mergo kowe. Mergo campur tangane Allah Subhanahu wa taala. Falam taqtuluhum walakinna Allah qatalahum. Wa ma ramaita id ramaita walakinna Allah rama. Tenang. Jebul sing mari menang iku Kanjeng Nabi bareng musuh wong kafir kan 700, wong Islam 313. Kira apa mikir kok jumlah itu. Itu kalah, terus Nabi mendet turok ya turok. Disebut, disawur wong kafir, tiap wong kafir meripatnya iso delok, padahal disawur. Jadi perang itu ramok tentok, mulai kuna-kuna ya no, iku Nabi nyambur apa? Barang wong kafir ora iso delok, do koyok picek, nunak-nunuk, sok kabar ansor tarik bacoi. Terus muni jare sukses. Tapi nyatane dhek baca ketika Ibrahim bareng mulai GR gede rumong so Allah nurun ayat malam taqtuluhum walakinna Allah qatalahum wa ma ramaita id ramaita walakinna Allah rama. Mana apa Quran sing tenanan paham ya. Minimal kaya kulo. Ora maksudnya sama maknane sak tafsire. Nah aku ya terus mati ya urip wae terus biasa. Barang Allah nurun ayat iku terus sahabat-sahabat do cerita nggih ya Rasulullah. Rasulullah nate badhe baca niku. Dari kula baca udah saya mun dulu. Akhire do aku dhewe-dhewe. Lho, kok aku dene ini. Tapi dibagi yo. Yo semua pangeran. Nah, akhirnya kiai-kiai sing rontok bakat ngono senengane sejarah sing Nabi nyawurno pasir. So ngomong Islam sing rasional, sing ngomong kampus-kampus senengnya nyeritakno Salman Al Farisi mbek sumpah rasional itu. Ya aku ngalim roh kabeh menengae. Wis menengae. Ya ana wong sing melok-melok kaya ngukumi sirik iku ora roh nek malah don cuma ora dihukumi napa. Padahal wong roh kabeh riwayat Nabi iku yahsut turab. Jadi yakhudu qabdatan min turabin fayahsu ala wujil kufar wa qala syahadatil wujud syahadatil wujud. Sahih riwayat. Akhirnya orang kafir beli. Nah, tapi Nabi sebagai manusia ora iso. Lemah sak gendemar kok iso micetno wong kafir 1000. Apa Nabi iso masang sitok-sitok ning mripate wong kafir. Mulane nek pengen dilingno wa ma romaita idromaita walakinna wa Roma. Kowe ora iso ngantem titis ora iso sing nitisno pengira. Akhirnya sahabat terus ya Allah semoga hasbiyallahu wa ni'mal wakil kabeh sing menang pengira. Nah yang mulane agama iki aja buat mukjizat tapi aja buat akal. Ya semua ora pengiran. Lah saiki wong senengane akal tok. Terus sing niku darani sirik. Ya ana sing kiai nobib tok anti akal. Lah aku ngalim roh kabeh meneng ae. Meneng ae ora roh ngoten. Kalau kita bagi kalau sering untuk undangan istimewa untuk Gus Bahab bin Kiai Nur Salim. Sementara Kiai terkenal dukun presiden luasnya. Langganan presiden bercapres mungkin untuk akeh. Kenapa gua kok tidak kawan gini? Terkenal wali benar ada di pokoknya itu benar. Nek gua wedi to. Kedene ngerti kira-kira nak tak pasutno tuntas. Jadi yang kita tahu itu yang Gus Kiai ngoten bener tak salah. Aku muni bener yo nang salah, muni salah kok nang kok bener iki. Ya ora, jenengan ora buka. Ya ora, ya ora ngomong ora.
perkara itu tadi, nggak ada dalam sejarah. Yang Nabi itu nggak ada iknya. Ya itu tadi, perang Khandaq itu secara akal, semua sejarah sepakat. Pilih Barokah Salman Al-Farisi di ide Khandaq. Tapi dalam teori intelijen, Barokah wong kafir hancur lebur, mergo teorinya Nu'aim bin Mas'ud. Tapi pilih Nabi rata-rata kok Nabi kalah bin Salman bin Nu'aim. Pilih wong kafir mulai ditakoi kira apa kok mulai mergo angin. Itu beliau, nggak saya ini bener nih. Ya bener kabeh. Perang Badar yang ngono, mergo menang terus sahabat Ansor menang oleh perang basa-basi. Tapi so menang ya perkara ini musuhnya sudah lemes dewe-dewe, sudah picek rawat dalan. Kalau dalan ya tak kobal Allah minta. Wa minkum tak kobal ya karim. Barang bantu ghanimah ayat itu turun, Nabi nerangno terus. Mungkin ya Rasulullah, aku mungkin pun kaget. Wong tak baca kok dadi wis. Tapi kalau ini wis bar-bar niku semua bar film bantu ghanimah macam-macam. Mulai saya tabas bareng ghanimah iki dipes langsung. Ya Rasulullah, yang nangkap saya itu udah orang ini, wong iku ganteng putih putih. Jadi sampai langsung, gak tahu sopo, sini aku, tumpuk aku. Lalu ternyata Jibril. Mengenai Imam Bukhari gawe bab niku tenggene babun siabil bid. Bab kesunatan nganggo baju nopo putih. Terus dia nyeritakno Jibril pas perang Badar nganggo baju putih. Bukan batik maksudnya paham ya. Mergo Jibril ora ikon nasional promosi nopo. Tapi oleh kalau ibadah ya oleh, tapi yang riwayat itu Jibril nggak boleh lebih apa? Karena aku mantel be aku, tapi orang ada terus ya orang ada. Orang kok gak terima. Soalnya putih. Akhirnya sahabat ada cerita, pas perang ngerti, wong ganteng nganggo baju nopo. Jadi lengi-lengi. Nabi Sulaiman gitu ngoten. Sulaiman Bilqis kalah, itu cara lahir merko. Bilqis sak pasukane wis don wong kok sugih ngono wong napa jenenge emas kok trimo digo gedhokan napa cara akal lu psikologi akal don iku rasional tapi ora sing gak rasional wong singgasana sangka Yaman kok sak kedepan ripat tok Palestina berarti kombinasi antarane akal mbek paham ya umpama sing perang Buntomo tok ya ora ono sing nyepul salah. Ya semua orang pengeran. Lah saiki wong sing akal-akal tok, sing konek. Lah akhirnya ulama bingung ngatus kula kan. Takoki, bener iki Gus? Mbah ora roh. Ya sing ngoten. Lan cara kula ulama yo keramat tapi duwe akal ya dengan kula yo keramat tapi jadi akal. Ya dia akal tapi dia keramat. Ya tapi sing ngene-ngene ae sing nganti mati sing ngene-ngene. Kula nu cara donga mek pangeran kepen kula semulang Quran nganti mati. Keramat itu apa lah, keramat zaman akhir. Cuma keramat-keramat sing ubudiah kalau seneng. Misalnya ditakdir muka safa, kadang-kadang belok muka safa lah, ini seneng. Tapi muka safa sing fil ilmi betul. Uang sering bang, iskal be kitab. Ini juga sholat, ini ngipi itu singgah kitab itu sehalaman itu bener. Ya bener-bener maksudnya. Lalu ya tak mau niru nak asal iso. Maksudnya aku lagi sering sinau, tapi harus iskal orang jawaban. Wis kal tenan salat Gusti, soalnya nang jenengan sing saged ya. Mun ngipi ketemu Imam Syafi'i, Imam Ghazali diskusi, debat sampai kelar lah. Kita ini dulu tak delok iki persis kan. Kulo mboten ade maksudnya keramat kulo tak nggo urip kulo mapan ngene-ngene. Dunya wis seun sesuatu sing mboten perlu dipertimbangkan deh. Nanti duwe ya duwe, nek ora ya ora. Sing duwe mati, sing ora duwe ngono mati. Malah Abu Bakar loro, apa diperiksa no dokter siapa ya? Mata topik wal maktub jami'an. Nah, ada bukan no dokter gak mati. Dokter besi dokter ya bodoh-bodoh dong mati. Repot ketemu Abu Bakar. Tapi kira apa niru Abu Bakar? Mak kowe dhewe. Abu Bakar kamu udah kancane Nabi lagi kancane sopo. Oh, kenapa kok niru? Gua kena ditiru kok. Niru. Mau aku udah jelas kancane Nabi. Cara statusnya yang gini, ono ada sohibu Rasulullah. Ini kancane Nabi, tapi mati. Ada sohibu preman. Wah, malah bulat tuh, malah panjang kisahnya malah nopo. Paham ya, terus bensaman ngerti. Kabeh Quran min awali hatta akhir cerita Nabi, mesti ono akali. Tapi ono iki. Nah, riyen para ulama, riyen nama
Ini semua ulama sing alim-alim niku. Kena apa ulama alim-alim zaman Belanda niku kadang-kadang akrab ambek wong rodok rapati bener-bener berdua. Perkarane wong Islam sing khusyuk niku dikai Belanda masjid ning alun-alun niku wis seneng. Dianggap Belanda iku wis apian mbek kiai. Mergo kiai dibagi masjid teng pundi alun-alun. Mbah Hasyim duka. Wong diakali Belanda kok gelem. Akhirnya Mbah Hasyim gawe surat resolusi napa jihad nglawan Belanda berdua napa ayo. Ning dinggon berbom satu karang sing semangat iki sing rodok berdua. Mergo sing khusyuk kon ngobong gudane londo ora wani. Akhire kiai iki dikongkon sing rodok berdua. Lah akhirnya terkenal kiai kok kancanan. Berdua. Ya mari kira rasa takok nek sing piye rasa takok wong aku cerita ilmu. Seneng kok nyimpul sing alim ora kok nyimpul kok kowe nyimpulno. Ya semangat pokoke ngono rasa simpul wis pokoke ngono. Lah kok meneh Yesus ngono pokoke ngono rasa simpul. Ya Allah takut, kan orang fasik ya, haram. Tapi tak takut balik, bilang fasik hukum dia apa? Jelas. Kalian ini yang takut, kan orang fasik hukum dia, nak bilang fasik hukumnya apa? Wes semua orang ketemu pengiran. Ya bener loh, tapi kan orang lonte, bilang lonte apa? Lonte katut kue, apa? Kue katut kue. Wah, angel tuh menurut diwarai kok. Demikian tuh wes suwe. Betul dia meyakinkan. Nah saya ini mau preman ngobong kudane lontong sing penjajah hukumnya apa? Singongkon apa? Dan apa preman nyolong? Singongkon. Lapas ngongkon yang lalu kiai tau, mesti lah kiai. Singongkon ketuaannya ya, singongkon. Dan apa sampai singongkon? Ya, jelas. Pas preman maulid sengaja kiai. Larang pas ngepet, itu mesti kiai nya ramah sengaja. Tapi yang semelon tuh asing. Jadi mulai orang mulai adinu aku berarti hariman lah. Mana Mustafa ngomong itu, orang ngaji aku jadi ISIS. Kita ulang dengan mikir, jadi yo tak baleni nih. Kancaran fase hukumnya apa mas? Bina fase, apa? Fase katut kiai, apa? Kiai katut fase, wes ini wes. Jelas ya. Nah iya, mulane Nabi yo tahu rumah wong senengane mabuk itu diramat nggak Nabi. Nanti Nabi wafat itu isek nakal. Ini masyhur. Jenenge sampai yulah kobun apa? Gimana? Sing kula nate cerita tentang mriki. Era Sayyidina Utsman dadi khalifah niku wonten Dorir. Cerita niki wonten teng Sayyid Zabidi Sarah Ihya. Dorir iku wong picek. Umure wis 120. Wis sepuh marang masjid cung gedhe iku ndi? Dituntun mbek cah iku. Dituntun teng-tengah masjid ngoyo. Jare wis gedhe. Wong buka ya Allah masjid dadi akhirnya wong picet iki sumpah sing nuntun aku tak sesuk tak tuthuk dene gotongkan. Lha niku iso wae dituntun meneh iki lho sing bodoni kuwe. Ditudono Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman ku khalifah dituthuk. Kowe bodoni iki yo ditobati iso hari kedua. Mbah jenengan kepengin masuk bodoni iki. Aku mantap ketemu tak tuthuk gotongkan. Digandeng dijejer sinten? Sayyidina Utsman. Dianteng Sayyidina Utsman. Kue Amirul Mukminin Abdurrahman. Ya gara-gara saya itu sahabat ibu juga apa song? Zaman Nabi lewat ngono pemerintah terima zaman. Jadi bodoh ni ku ya, subhanallah tenan. Ini bodoh ni orang tobat tu saya itu. Berarti bodoh ni gembira, pindu, fatal rate. Jadi macam sahabat terus kusuk-kusuk ni bodoh, ni kuyon, ya kuyon. Ya biar saya lengok caikus. Terus dari pesan Nabi, biar orang laknati caiku, mereka gelar yuhibu wa Rasulullah. Mau yang orang, mau belinya orang untuk gelar yuhibu wa Rasulullah. Preman itu mati demi kiai doang, mati demi kiai orang mesti wah ini semua. Mereka balik ngalir, pokoknya terus no, pokoknya tak kok aneh ngono toh, nggak kancanan preman, ada bina preman kasut kiai. Kiai kata preman. Nah, semuanya pikir-pikir dewi semua. Sekolah atomik durani
Atumid dunani bimal. Sampai putih bang. Qalu nahnu ulu quwwatin inni ulqiya ya ayyuhal malau inni ulqiya ilayya kitabun karim idzab bi kitabi. Semua orang ngono didhawuh sapa Nabi Sulaiman lek hud maring udhud. Idhab. Budala sira bi kitabi lan surat ingsun hadaya ila kitabi fa'alqi mongko ngibano sira ilahi maring Bilqis sabalane. Bilqis sategese Bilqis wa qaumi halan kaum Bilqis. Terus Sumatawal lamong konuli mundur siro. Ini sorry tegese minggu siro atau mundur siro. Anggum sangking Bilqis sakbalani. Wakif lama deka siro kaiban ing sing pareng minum sangking Bilqis sakbalani. Fantur mongko ningalono siro maga ing apa yarji ulan balesi sapa ngake. Ya rubuna tegese balesi sapa ngake menal jawab sanging jawab. Jadi jare Nabi Sulaiman wis pinter wis cara wong Jawa bakek. Surat iki kan Bilqis. Terus kowe rondo ngado, delok perkembangan reaksine piye. Dadi bisa Nabi wis mikir kira belok reaksinya iya fa'aqadahu monggo juga sapa hudhud ing suhu en ikilah ma kata Sulaiman wa ataha wa haulaha junduha minal jawabi fa'aqadahu wa ataha wa haulaha lan iku ana ing pinggir-pinggire Bilqis junduha utawi pengawal-pengawal Bilqis wa qaulan mikana sapa sinten hudhud ing kitabmu surat fi hijriya ing dalam pangkuane Bilqis. Falamar aku mongko ningali sapa Bilqis ing surat, irta adat mongko ndredeg napa? Cara ndrodok sapa Bilqis. Terus wa qadaat lan ndrodok sapa Bilqis kapan kono wedi. Yang wedok dadi pemimpin. Ono masalah ndredeg sik. Wah, mana ra orang wedok dadi pemimpin. Ono ujug-ujug kok ndredeg sik. Wis bingung sik. Napa? Bingung sik. Mletene ngono jebule napa? Semua waktu kono mandek sapa Bilqis alama ing atase perkara fika ing dalam surat. Terus makalat mengenali ngucap sopo Bilqis di asyrafi kaum di kamarin piro-piro kaum Bilqis yang mulia ya ayyuhal malau piro-piro punggawa terus ini punggawa ini satu minggu kita kikilam jatan kelanah kekelah jalur batas hilisanya tilan hasil hamil kedua bikol dia kelan ganti hamil sania wawan yang wawu maksudatan dengan tingkat masalah kiroan ulkia itu tentungi bana ilayah maring ingsun apa kitab pun apa kitab karimun kang apik atau kang terhormat makhluk tegese ingkang distempel. Riyen ukuran kitab terhormat itu distempel wis kunane kuno. Dadi riyen stempel iku wis kuno zaman Nabi Sulaiman surat resmi ngene apa? Stempel. Dadi saniki ini pun Innahu min Sulaiman. Innahu satemene surat min Sulaiman sangi Sulaiman. Wa innahu lan satemene isine surat matmun aku tegese matmune surat isine surat bismillahirrahmanirrahim. Sausé bismillah Allah ta'ala aja mlete sira aliyane ante ingsun. Jane Sulaiman nak nyurati praktis. Bismillah kowe aja mlete ke aku. Waktu ni muslimin, kowe kudu teko aku dalam keadaan apa? Islam. Jadi wis tegas wong sugih ora tegas. Cara Nabi Sulaiman melarat nyuwun sewu. Ya wong melarat itu nak nyurati namanya nyuwun sewu. Kula namung ngemotaken wah kesuwan. Sulaiman rojo, jadi bolot jin sampai macam-macam. Nak nyurati Allah ta'ala alaiya waktu ini kau sama itu, ayo suara aku, kudu Islam. Nah orang tak hancur, wong suke. Jadi kalau saya nyuwun apa? Yang seru. Ini wak suratnya wong sopan, wong larat. Wong larat sing sopan, paham? Tapi mereka sopan, wong larat ya raro. Surat wong sewu, wong larat wong sopan. Wong larat sih. Misalnya wong larat muni ngono. Ayo sowan aku malah aneh kan. Polat ngucap sapa Bilqis ya ilal malau li para punggawa aftuni. Mbok yo ngekeki saran sira nek ingsun ditahqiqi lam jatan lan akhiram jalur wa taslisani ati lan hasil sing kedua. Bikal dia akan ganti hamzasania wawan ing wawu. Asyiru tegese ngekeki pendapat sira alaya ing atas ingsun fi amri ing dalam urusan ingsun. Matuntu ana ingsun kok tiatan wong sing mutusno amron ing perkara. Kau dia tahu tegese sing mutus amr hatta tasyadun sing nyekseni sira kabeh ing ingsun tak turun. Jadi dewan musyawarah wis kuno. Mulane wong kudu bangga mek Quran. Dewan ana MPR, ana DPR, ana penasihat presiden wis kuno. Zaman Ratu Bilqis, ora nggih keputusan iku ngenteni konsensus para punggawa kerajaan. Jadi tidak diputuskan apa sendiri. Makun untuk qati'atan amron hatta tasyadun. Saya tidak memutuskan sesuatu tanpa kesaksian kalian semua. Cara saiki tanpa menunggu musyawarah napa konsensus, musyawarah napa konsensus orang banyak. Ya kayak ketua umum lah, ngenteni aklamasi. Ya semacam-macam lah.
Kalau kau jawab sama pasukan Bilqis, nah untuk kita uluwatin, ini kekuatan, ulu basin dan ini penabuk atau kekuatan sadidin kang banget. Ashab kuatin atau ashabi kuatin, tegese kang ini ashabi syiddatin, tegese kang dua ini kekerasan kekuatan fil harbi ing dalam urusan perang. Yang jelas kita ini orang kuat, militer yang sangat kuat. Walamru te keputusan ilaiki terserah jenengan. Fangguri, mongko angen-angen panjenengan maga tak murin. Pokoknya terserah jenengan, mada ngopo tak murina perintah panjenengan ing kita mutik ka mongko taat kita kan panjenengan pun. Nah, kita ini orang kuat, terserah jenengan. Kalau suruh nyerang ya nyerang, kalau disuruh damai ya damai. Yang jelas kita siap. Terus sekolah dawuh sapa Bilqis innal muluka satune pira-pira raja ida dakhalu nalikane masuk sapa muluk qaryatan ing siji kampung. Afsadua mongko ngrusak sapa muluk ha ing Korea, bitakhribi disik lan menghancurkan. Wajah lan padha gawe sapa muluk aisyata aliya ing penduduk sing terhormat digawe adilatan ing inno. Sing biasa mulya digawe ino. Wa kadari kaya fa'alun yusmune ku kelakuane raja-raja mursilul kitab sing ngirim kitab. Jare Bilqis sing jelas ngene, kita-kita ini ngadepi Sulaiman. Sulaiman itu ya umumnya raja, kalau mereka menang pasti menghinakan kita. Makanya dia ya saya perang ae, mereka nak kono menang mesti kene dihina. Kan jajal sih, ayo do perang. Tapi Bilqis itu lucu. Dia punya referensi kitab-kitab Samawi, sojo perang sih, jajal dikai hadiah. Tapi ini kiai-kiai rasa tersinggung. Jajal dikai hadiah, engkau nak Sulaiman niku nompo berarti ora pati nabi. Tapi nak nolak berarti nabi. Rasa buku ukuran saiki, di kiai saiki umat nabi ora ono ajaran ngeten iki. Nompo ya kiai, ora nompo. Jadi sampai iki syariat Nabi Sulaiman wis dihapus. Wah, nek dihapus prono. Riyen iku Bilqis ukurane ngono, nak Sulaiman nompo berarti raja, nak nolak berarti mergo sampeyan tak critani, ora ana nabi kecuali di sekeliling wong wedok sing ngerti kitab Samawi. Niki rumono tenan. Bilqis iku roh Sulaiman nabi iku zaman perang. Sedurunge tunduk wek Sulaiman wis roh. Perkara ini di beberapa kriteria seorang nabi. Mulane dites dikai napa hadiah. Kados Khadijah. Khadijah niku ketika Rasulullah umur 20 tahun, sederenge 20 tahun itu sekitar 23 24. Iku wis krasa. Kriteria nabi ono kabeh ning Nabi Muhammad. Akhire ngongkon Maisarah kon baturi Muhammad dagang teng Syria, teng Syam. Ternyata waktu diluhul ghamamah tuti urus sahabat. Ya nabi ternyata dari Maisarah tiap panas itu diiup-iupi napa? Mendung. Berarti Muhammad itu nabi tenan. Akhirnya umur 20 tahun kanjeng Nabi Khadijah nikah. Mergo yakin nak Muhammad itu calon apa? Barang dinikahi selagi 15 tahun itu ana perkembangan. Kok ora dadi nabi-nabi. Padahal alamatnya wis akurat. Wis tenan. Pas umur 40 tahun Nabi Muhammad mulai seneng nyepi teng Gua Hira. Mulai muni ndredeg. Mung syaratnya Nabi kudu rawan ummi. Mergo nyompone Nabi malaikat Jibril malakul mau. Mulai ndredeg. Terus dawuh ya minuni zamiluni yo ngemuli. Lah saiki ana calon Nabi kok roh, yo ora ndredeg. Sumpah pers mesti ra nabi. Wong nabi kok sumpah napa? Nabi Muhammad iku roh malaikat wae nyongkone malaikat pati. Mergo Nabi ku ning ndoro napa ummi. Ummi ku lugu. Mulane ndredeg yo ngemuli Sayyidah Khadijah mergo nyongkone malaikat mati. Lah saiki ana wong ngaku Nabi gak ndredeg. Jumpa beres tenang ae. Nabi penyentuk napa? Wah, iku mesti geblek. Paham ya, dadi kudu roh, mulane wong anut ulama. Dadi Nabi terus Nabi kabeh ku umum ku lugu. Kok dijauh yo nyuwun sewu cara kasarane yo ndake lu yo pinter, tapi pinter apik. Mriki nek Khadijah yo lucu, wis barang ngono isuke dijakne Waraqah bin Naufal. Berdiskusi Waraqah nyimpulno hadan namus alladzi ja'a bi Musa. Muhammad wis kaya jelas nabi. Iku namus itu semacam malaikat sing teko ning Musa. Wis selesai lah. Saya mah tak wis tuwek cara jek 6 sampeyan ki pas diusir tak bela. Jadi Nabi Muhammad awamu kriji ya, Bu. Mosok kula jenengan diusir. Wis ta, kowe sampeyan nasibmu diusir. Tenang suatu saat Nabi diusir sang ngebuti Mekah. Lah sing lucu Khadijah. Khadijah yo lucu tenan, tapi aja tiru. Mak, ya Rasulullah, kapan-kapan nak Jibril ini aku kandani ya.
Iya dari Nabi Muhammad bumi. Ya iya. Ya anak pun iya tenang. Bareng Jibril rawuh tenan nabi ngekei wahyu wa duha napa-napa rawuh teng daleme sinten Nabi Muhammad. Terus saya Mekah terus teng Ma'la saniki daleme Khadijah napa? Ma'la sing saniki dadi napa? Kuburan. Nak lahirin Nabi ateng sofa saniki dadi perpustakaan ya, tapi nak Khadijah daleme teng pundi? Ma'la. Iya dari Nabi ya. Bareng Jibril teko Khadijah kan gak Nabi ora roh. Ya Khadijah iki lho Jibril teko. Khadijah terus Nabi Muhammad kan bubuk ning pupune kanan. Ya bubuk. Ya dibubukno. Ayo kan Khadijah kon bubuk. Maksudnya ora usah bayangno macam-macam. Maksudnya ayo ya gelem kan bubuk ya gelem. Ya nek ayo ora gelem kan maksudnya. Bubuk. Terus Nabi Muhammad Khadijah tak pakai ngene lucu. Jeramat. Hal ro'aita, ija ono Jibril. Naam dari Nabi Muhammad iya. Terus bubukna yang pupu kiri. Hal ro'aitahu naam dari Nabi. Terus Khadijah mulai nyaplok-nyaplok kelambi. Khimare dicoplok, kelambine dicoplok. Baru dicoplok. Nabi ora Nabi bumi. Khadijah mulai coplok-coplok piye. Cara roket dia ngeres. Barang mulai dicoplok-coplok, Khadijah takut. Halo Aisyah, ija Jibril. Kau ono maju. Itu absir ya Muhammad, gua Jibril. Umur setan itu belum. Akhirnya Khadijah tak beriman gue Muhammad tenang, Nabi tenang. Umur gue Jibril, Romo muda itu belum. Paham? Artinya Khadijah dikriteria Jibril itu siapa? Jibril itu mau Romo muda. Bukan Nabi Muhammad yang umur kita kok. Ija Jibril, ija ya. Kedua, ija. Mereka lah, bareng Khadijah mulai coplok-coplok, ija, maju. Khadijah terlalu, Jibril tapi terus sodap saya Muhammad. Mereka termasuk alamatnya malaikat itu raro wong udah, paham? Jadi orang-orang wong Nabi kecuali didami wong wedok sing roh nubuat, termasuk Bilqis. Bilqis itu kriteria Sulaiman Nabi Taurah ya roh. Kriteria ini roh definisi Khadijah ya roh. Cara Nabi Muhammad bareng Khadijah itu Jibril ija wah gawat ya. Oh malaikat kok pornografi kan. Jadi ya semua orang pangeran. Paham tak begitu? Mengenai Nabi Muhammad ditutno Khadijah. Khadijah ku wong sing ahli kitab-kitab nopo sama. Jadi orang-orang bojone Nabi sing pinter kaya Khadijah. Dan Nabi garwa Khadijah fakot fi hayatiha. Setelah Khadijah kabundut itu Nabi terus garwa poligami. Mulane nek sampean ora poligami ya anut Nabi. Mergo bojo murung napa mati. Tapi nak kesusu nantang perkara ya monggo. Tapi kalau ora seneng orang sithik-sithik muni poligami anut sunah Rasul piye-piye Rasulullah poligami sawise kabundut sinten. Tidak, tapi ya tetap halal, ya. Asal wani masalah ini, nopo. Wani tantangannya ya halal. Paham ya? Terus nubuah itu jelas konsensus. Jadi Khadijah itu pirsa. Cirine Jibril itu orang roh wong utuh. Tapi nak bubur yang pangkuannya terus yang beriku. Gak masalah. Beda halal kan Nabi di pangku Khadijah halal gak masalah. Tapi baru mulai buka-buka itu Jibril. Nah, mulane absir ya Muhammad iku Jibril. Ya kok roh ya mergo kriteriane ngono ning kitab-kitab samawi Jibril iku ora tau ndelok wong. Mulane wong tasawuf senajan to ning omah iku ora tau udo. Bahkan wong tasawuf sing berlebihan adus ning jedinge dhewe jek nganggo napa? Sarung, nganggo klambi. Nah kowe orang tasawuf ya biasa wae. Wong kowe wae. Wong tasawuf dhewe Jibril ya ora roh. Wong kowe wae senengane kok pilih wong apik. Ya biasa ae, penting ora nabrak-nabrak ngono ae senengane kok. Dadi kabeh ono ukurane. Mangane wa inni mursilatun ilaihim bihadiyatin fanadhiratum bima yarjiul mursalun wa alam. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi.
Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi.